Kalau terangno masalah sajarah, masalah anak. Terus cara pengiran. Iku an'am ya, an'am niku kewan ya. Ya an'am maknane kewan. Ketika difikihkan an'am itu namung khusus unta, sapi, wedhus. Ketika difikihkan karena itu nanti punya akibat hukum fikih wajib napa? Zakat ya. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani ya, niku pancen kebutuhane manusia. Ya, kebutuhane manusia nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken, iki rungono tenan iki sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu wa hunna sabima kasabu ma taraka ala dhuriya min dabati walaki wa akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek gawe kewan sing kena dipangan manusa niku berarti Allah kepengin manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabaru kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia niku berarti Allah urung kepengin nyiksa manusa. Nah kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali yang disebut Quran gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini apa asu berarti bar celeng asu. Tapi masalah asu ora disebut Quran. Nah, tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing halal asu ora disebut Quran. Jadi nak asu iku halal ditongseng perkarane gak disebut Quran. Berarti sing halal lho. Ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula kan irokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram iku ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kulo niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kulo niku belajar halal haram mulai madzhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai madzhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini nggih. Keyakinan kulo semesti haram kulo Syafi'i nggih. Celeng ijma nggih. Nah, celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati napa? Ijma. Nah, terus fadin niku macam macan nih, pokoknya fadin, namrin, babrin. Pokoknya ngaji kados kula niku sing ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak golongane macan ku nak singon bahasa Arab asap, nggih. Nah terus macan niku ana fadin, babrin, namrin. Niku jenis napa? Macan. Mau macan tutut, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arab fadin, babrin, namrin. Lah nek kira-kira aku dosa tenan. Kula neliti hukum niku nganti wis ora ana bojo tenan. Kula ora pegat sampe ngoten mawon. Kula ora pegat. Imam Sibawan niku seneng ilmu, bendina nulis kitab. Iku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawah ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Enak bojo kula pun kompromi. Dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat dadi nomor 17. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas sewidak biji Minhajul Abidin karang Imam Ghazali. Nate kula waca pas Khalil Bapak sewidak biji. Nah kitab-kitab kados Hidayah sing kados takrib wonten. Kula nak tumpas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kula pengen ngaji takrib, tak sak kitabe tak wacana. Lah nak tamune 20 ge. Ya tak kene 20. Tak anggap wis sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihyan kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Sekitar 14 juz. Ihya wis 4 juz disarai 14 juz. Nanti sampean akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram kalau baca kitabnya banyak. Gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Terus sampean pitik itu halal atau haram? Pitik halal. Oh, seneng coba tril halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong kok WC kok ngising ku jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Tahe kan? Mangane pitik iku apa? Tahe. Pitik ambek macan ku priyayi ndi? Priyayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan bisa pertanyaan. Pitik. Lah iki gejolakane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Dene ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Ana sing ngek kok lu macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara kene. Manuk terucukan halal. Dari cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat.
Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksudnya cengkramane sing sejenis. Lho anak sejenis bido be bido lah ya ora kuat. Bido iku kuat nak nyengkram sak. Iso. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kok idam meneh. Pokoke ngene. Nak mandorot haram, nak gak mandorot halal. Nah, saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan ge. Perkara nek contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur nek kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng, nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik, sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ono nasi haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak, tapi sing jelas jenenge nglarang gak ngongkon sing perlu dieling-eling jenenge nglarang iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata roka ala dzuriya napa minda batin. Mulane suket niku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek darani suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten tahun? Kali tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun. Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten? Mboten suket misalnya coba yang dedek suket. Tak pintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu berapa? 20.000 nggih. Nah, saiki 20.000 ping sabulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta 200. Ping 2 tahun. Nah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mbek sapi larang tiyo larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi ku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pengiran wong goblok. Lho iki kok tenan. Mulane tenan ditangkleti ilmuwan. Gus Quran ibate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba tsumma shaqqaqnal arda shaqqa fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa hulba wa faqihatau wa abba. Tak jawab ku kiai kok bintu ora karuan. Suket mbek sapi regane padha. Jenengan jo guyon Gus, guyon mbah aku iku ulama. Dadi mikirku luwes suwe timbang kowe. Sapi 2 tahun regane piro? Dijawab. Ya 14 juta Gus. Lah nek makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Artinya nak Quran bakas wit-witan, bakas suket itu aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang itu bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine. Waduh. Aku yakin regane Mustafa ambek beras sing dipangan mulai cilik iku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan. Paham ya? Pemenang saiki yatim piatu, paham ya? Iku yatim. Malah ra nang doyan dene. Iku pangeran. Mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalno jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardi sing diwaca ulama disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Termasuk ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek tapi iku nak mbok hitung suket tok lan sak banyune sak ngombene. Mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngaten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah, rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang hilang kan tetap juga. Pengen aja sekali-kali lu rasa penumpang semaku-maku. Selesai kan? Nah, tapi ada pertanyaannya, tapi kan gak tau duit Gus. Dia nyesalan aku pengen tau duit. Dia orang sekali-kali lah. Gak payu, sanggup melaku-melaku Jakarta Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, di PHK gak cara majikan. Nah, pengiran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik.
Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Kali kene ngomah seneng awar bojo kelon seneng. Akhirnya seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nek wayahe ngising mangan yo ora enak. Hasil ngising seneng. Wis manusa wis ngono. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh. Bareng warak turu. Glegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Iku disebut bismika Allahumma ahya bismika amu. Alhamdulillah alladzi atamani wa sakoni wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarane langit. Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah nek sing ora roh kualitase pokoke niru wae. Engko ora ono barokah dhewe. Ora ono barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran wis ngono iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Bakas suket mek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli kira usah dol sapi, ya wis ngumpul suket 2 tahun terus mbok dol iku regane yo. Wow, 14 juta. Mulane kanca-kanca sira kelar tuku sapi bendina ngarit wae adol suket. Engko nilaine padha mek sing rumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustariquna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran. Dadi ra iso. Tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane itu sampe napa? Nyolong. Ora ngaku lama kok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Ilmu anak biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana, tanah uang kan? Pagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosop. Ya ora iku kowe cergasap terus, kowe cergasap terus. Lha ya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan enggak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah itu sirine hebati Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ada pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BI mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, kalau sering ditakoki, Gus nek ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Iku hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku kok rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi dorong 1,5%, nah pajaknya 50% sah. Pinten? 50%. Dileng-eleng ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket, dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarine mari wong cerdas, jarine, tapi rada tenan. Enggak dong, jari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus apa cerdas. Macam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket iku mbok sirami susu, iku ra iso subur. Subure nek disirami tledok, iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono, subure bergantung tledok. Tledok iku najis. Iku pangeran. Lan aja geman gedhe wong dolim temen-temen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran ngono iku. Juga ana wong kedonyan niku ya elek. Tapi umpama ora ono ngejek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ono bis sing operasi 24. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan yo kliru, bengi-bengi mergawe ora barani kedonyan. Tapi barani ora gunane yo kliru, wong sing lunga dalu yo pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunatullah allati qad khalas min qabl wa lan tajid li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu.
Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balilo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Makul Tohirun, telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rontok fasik. Mergo barokah rontok fasik ku dekne di rumus sosial jitu, kancane wong LSM tahu, kancane wong dalan tahu, kancane wong fasik tahu, kancane wali yo tahu. Sing kan di rumus sosial jitu. Dan nek kiai khusuk ora tahu kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ora tahu maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nak di rumus wis jitu, kula kancane wong fasik yo biasa, kancane wong dolim yo biasa. Kuwi kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nek darah iku najis. Letong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Tusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wae lucu to. Wetenge ku ana kotoran, letong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten iku, ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Iku wis pangeran. Terus ya ora kena ditakoni wis pokoke ngoten. Jadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Nek keluarga kula jek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen apa niku. Wah, cedok keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah untuk takok ora najis ora kok takok hukumnya? Karena itu dari negara gratis. Nah, kalau bayar itu yang masalah. Lho malah takok hukumnya najis ora kok. Hukumnya mulai jeling Kiai Sarang debat bae Kiai Kajen. Perkara Bandeng nak gede, cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresiki. Imam Nawawi terkenal Sen Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan Bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng. Kan cek wonten ireng-irenge. Kok jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku cek najis, sitok darani ora. Dari Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Debat ngene wis kacau. Tapi modho kalime ya guyon. Iku sing enak. Terus kacau, debat itu terus kacau. Mulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing di logika menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Ya mergo kersane Allah itu ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iki mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat yang begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dari jelas. Nak suket wek sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Ah, oke. Lah ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu enggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al yauma amna'u fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadis. Al yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ora tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda tapi Anda enggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda tapi Anda enggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda.
Ya tentu sekadarnya ya, maka harus kadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Kuto ya ora normal. Paham ngeling-eling niki kena apa napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manungsa. Mergo kecerdasane manungsa niku bergantung gizi itu disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manungsa iku saka tanah mangane iki napa? Tanah. Mulane